Kangun suarane bende ditabuh nganti kaya sigar-sigar nganti kaya petah-petah suarane bende wayahe baris kaya baris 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 barise prajurit jaluk sing rapi lho kanca aja morot-morot nganggo peti aja nganggo kopiah sepatono aja sandalan lho kanca semono go siaga siagane wong ayudha lumpukno kabeh pedang kundak gindi bayonet gandil menawa ana tumbak kang wis lapuk landiane becik diganti lho kanca wayo bener kanca bener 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 pesan-pesan kayu-kayu galih menggunu merga menawa ono kumamane ono ora kumamane pesiaji landiane kus kena kanggo pusaka kanca wayo bener kanca bener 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 klaneng kupyororo bal celorot gledu pantolop nilai kaya kompeni munggah nang babakane kapal Ndol-ndol. Oi.
kuburan segaran. Ono apa to Kang Mas? Pengak-pengak wae to. Lah, jana. Sundel bolong kuburan segaran jan. Melu aku ya, Dok. Mboten Kang Mas. Hah? Mboten. Apa? Kula ngreges Kang Mas, beler nisor dhuwur niki lho Kang Mas. Lho. Wong ana ngreges iso beler nisor dhuwur. Sundel bolong. Oleh nyundel mergo bolong ya. Inje Kang Mas. Hah? Inje. Nek kira-kira gak bolong gak nyundel ya. Mboten sakit Kang Mas. Hah? Gini ku wau bolong niku wau. Apa? Senjatane Kang Mas. Oh, lo. Wah, ngene iki. Wah, jan sundel bolong. Kuburan segaran iku semebet ngene. Gede ini tak piknik tak delok gak sepira gede anu ini sosok emblak nopo ini tuh Kang Mas gelungamu melu aku ndelek panganan ya inji Kang Mas ndelek panganan senengamu daging mentah ya inji iya inji Kang Mas daging mentah salah si jine menungso seneng ya inji Kang Mas nek kon oleh panganan menungso sing paling seneng sing kok pangan sing di kula milih Kang Mas dure pupu titik dure pupu titik nggih nisore udan nisore udan nggih dure pupu inji wah jane pancen kon sundel nyene tengah-tengah niku lho Kang Mas sing kondel-kandel kaya ontong. Ngene iki jari Mas Eno Aji. Abot-abot ndelek dhuwit ki nempul. Sabi teater nyundel kan. Ya. Dere panganan ya, Dok ya. Inji Kang Mas. Ya, ya. Wis tanggapan rada sepi ngono. Dadi nek mene ya nek kono nek dijak Mas Musen Waji kono nyundel nang gone kono nang gone. Kula purun mawon Kang Mas sing penting hasilé. Iya, sing penting hasilé. Nggih Kang Mas nggih. Ana kebon dalem kono ya, ana kebon dalem meneh ya. Aja lali ya. Teko nyundel ana kono ya. Nggih, kula masih mboten dijak nggih nyundel mriko. Iya. Bebekne niku lho Kang Mas, payu titik-titik niku lak nggih lotho. Oh, nek kon gelem nuntel grek anumu kon. Lah nggih Mas, mboten ditekak anu nggih neko dhewe wong ecene kula suntel Kang Mas. Ya. Kan kepeciran. Ya, nyambut gawe ya. Thank you.
anggon.